jago songko adoh, jago songko luar Jawa, dari Badak Lampung, Mas Diri, yo, persotan dulur dari Tulungagung, yo Pakde, wes anak lanang barep ora apa-apa, di atas lawan, di bawah kawan, ini jadi piye lan kamu diki, gandengmu wong Jawa. Yo asale mbahku wong Jawa lho Pak Tarjo. Yo ora apa-apa, iki mek seni den. Muri-muri budaya Jawa. Muri-muri warisan luhur nenek moyang. Yo iki darani seni tiban. Sing saiki Oke, terima kasih. Subscribe, like, komen, tajam gambarnya. tuan rumah ini kepanjanganipun Popo Heru Kusnanto dan juga sekalian Ibu Wiwin yang sudah menghadirkan panjenengan sedaya nggih. Menghadirkan panjenengan sedaya wonten ing pentas sertiban wonten ing Sontar Manunggal nggih. Dalam rangka halal bihalal dan juga tasyakuran nggih. Matur suwun rakun panjenengan sedaya. Nggih. Untuk ingkang salajengipun nggih menika sambutan oleh panjenenganipun Popo Lurah Pujianto Wekdal Sasono dipun semangat monggo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wa syukurillah, wa ni'matillah, la hawla wa la quwata illa billah, amma ba'd. Yang saya hormati Ketua Paguyuban Seni Tiban Desa Sawentar Bapak Rohman, yang saya hormati Bapak Heru beserta Ibu Wiwit Sohibul Hajah, yang saya hormati sedulur-sedulur Pandemen Seni Tiban yang tergabung dalam Paguyuban Seni Tiban, baik dari Tulungagung, dari Trenggalek, juga dari Blitaraya. Yang saya hormati seluruh sederek-sederek yang pada sore hari ini hadir untuk menyaksikan pagelaran seni tiban, bahwa seni tiban yang dilaksanakan pada sore hari ini dalam rangka tasakuran Bapak Heru dan Ibu Wiwit. Sebelumnya kita panjatkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang telah melimpahkan rahmat dan nikmatnya kepada kita semua, sehingga pada sore hari ini kita bisa melaksanakan pagelaran seni tiban. Mudah-mudahan nanti berjalan lancar. Salawat dan salam tertuju kepada junjungan kita Nabi Agung Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yang kita harapkan syafaatnya nanti di yaumul kiamah. Penonton sekalian, tadi sudah disampaikan bahwa pagelaran seni tiban ini adalah dalam rangka tasakuran. Apa yang ditasakuri? Ibu apa Mbak ya? Mbak ya. Mbak Wiwit sudah bertahun-tahun berjuang sebagai pejuang ekonomi keluarganya Mas Heru, dan alhamdulillah perjuangannya mendapat berkah sehingga saat ini kembali ke tanah air dalam keberkahan dari Allah Subhanahu wa taala. Ketika saya menandatangani warga yang akan berangkat ke luar negeri, satu yang saya sampaikan, apa tujuannya? Adalah untuk memperbaiki ekonomi keluarga. Tetapi kenyataannya yang banyak setelah di luar negeri dan mendapatkan rezeki yang banyak, justru keluarganya tidak utuh lagi. Ketika saya tanya
Sampean nanti kalau di luar negeri ingat ini, apa anakmu ini suamimu. Tapi memang tidak mudah untuk berjuang di luar negeri. Apa namanya, godaan ini sangat berat di sana, baik yang di sana maupun yang di rumah. Alhamdulillah ketika saya tahu setelah bekerja di luar negeri ini ekonominya menjadi baik dan keluarganya utuh, itulah doa saya. Itulah doa saya. Dan alhamdulillah Mas Heru dan Mbak Wiwit bisa membuktikan bahwa tidak seperti yang kebanyakan. Setelah kembali ke keluarga utuh dan rezekinya berkah. Mudah-mudahan keluarganya Mas Heru dan Mbak Wiwit ini nanti bertambah bahagia. Yang kedua yang patut kita acungi jempol, bahwa Mas Heru ini adalah penggemar pandemen seni tiban. Makanya ditasakuri dengan mengadakan pagelaran seni tiban. Saya berterima kasih juga kepada Mas Heru dan sedulur-sedulur penggemar seni tiban ini yang senantiasa melestarikan kebudayaan seni tiban. Untuk itu marilah kita lanjutkan menjaga kelestarian seni tiban ini. Saya kira itu dari saya, kurang lebihnya mohon maaf. Saya akhiri, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Demikian tadi yaitu sambutan dari Bapak Lurah Mujianto yang sangat singkat, padat dan juga jelas ya. Dan juga semoga keluarga dari Bapak Heru Kusnanto sekalian Ibu Wiwin semoga menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Amin amin ya rabbal alamin. Baik, mengingat waktu sudah sore dan juga para pendengar juga tidak sabar nih ya. Penyari jadi yang ingin selak main ya. Mari kita lakukan yaitu pertunjukan seriban tiban dimulai. Yo dari Ibu Wiwin dari Mas Fatur Rahman selaku sebagai ketua dari Sautar Manunggal. Yo wasit Bapak Wandi dan juga Mas Pur Katib Renggalek. Yo jogetir langkai tinggi wasite Toto Bang Adi Mas Pur Katib Ki dari Trenggalek perasaan karo Bapak terus dari Bumi Ayu. Was Waso Pati Gelombang Segoro Kidul. Yo was nyanyi yo Mas Gogor nyanyi yo helmi si Toto awas asik Batrun milih petut sebarang sing doyo leh sing dek yo ora apa-apa, yang penting yang di atas panggung. Bagi para pendengar, para ayo pokoknya nyobane ojo menang-menang untuk diserahkan di atas panggung, yaitu Mas Mujek dan juga Mbak Niar Kesit dan juga imbauan dari segenap untuk Dewi para tamu dan maupun para penonton sing sir berangkat di luar negeri TKI liwat Bapak Niar, lihat Bapak Mbah Niar Mbah Niar Kesit sing berangkat bojone ning Singapura Taiwan. Silakan liwat Mbah Niar Kesit matur suwun. Mas Pur
lek wae dendo lek ora yo ora. Dewi Sekartaji lelewane tansah amranani. Dendo siji berarti gantian. Pemain mau wasite ra apa-apa. Wasit wis proporsional. Wasit dari Blitar Raya iki. Babadi Mas Pur Katib. Neng yo kirim untuk malah lali karo luput. Yo masih. Pales niki ya. Oleh ijo iki. Iki. Matur suwun. Salaman Badrun. Lek perlu rangkul-rangkulan iki. Luputku kabupaten Purwokerto mergo yaku lek salah pun 30 dino riyo iki. Kosong. Putra ing Matur suwun Bapak Sokeh Budi Utomo. Selaku sebagai ketua dari Witaraya. Sing wis gelem nunggu di atas panggung ini. Satunya pertunjukan perjalanan seniman yang berada di Sawantar Manunggal. Kali Goro Blitar. Ditoto Mas Pur Babadi. Foto dulure. Turang dur nek musuh. Ki Mas Kuning. Dari alap-alap SBR. Kalah Jangkung Pangkahwati. Yo, aku blandong niki kan. Cilik ora kurang bakal. Di urung tidak oke nopo. Dingo sing lali. Sepenting dingo sing tawar yo. Yo, reng piye? Golekno ndi sing teko sir. Sementing aja ngewal, aja macek. Der yo cilak. Yo. Dewi Sekartaji dadi kembar. Ora popo. Jago biasa ngono iki. Dasar Sulistyo ing warta. Sok ngeneki yo sok dikeneki. Uga kinasih. Sok kalah yo sok menang. Candra Kirana. Kalah demi ungkal yo. Dewi Sekartaji lelewane Joget ra apa-apa, penting panggah awas. Adu skill yo adu ketangkasan. Jatuh setia Nanti sing kok sir iki lho. Wis to, sak samut leputno aku iki lho. Utuh letup iki lho. Tinggalku Elemen tepot Mas Pur. Ganti metut yo ganti dadah. Satu Ngombe sik yo ora apa-apa Mas. winengku Satria Utama Panji Asmara bangun putra ing Jenggala. Iya. Manut sejarah Urung sidone. Yo. Tumeka seprin. Piye iki Mas Pur? Lek kaya dendo ya dendo, lek ora ya ora. Marmut enak wae lek marmut are wae. Lek dipedhut ya aja ninglu, sing pedhut ya aja dhuwur-dhuwur. Iya. Kilo tak weh nih kilo. So, sak rosamu ora apa-apa. Iye. Iyo. Salaman sik, Bro. Ye, lemah lempunge sing penting genah pitunge. Base sing tegas Bapak Di. Lek wis yo wis, lek neh yo neh. Iya Mas Bro sing genah. Lek ora oleh yo ora oleh, lek wis yo wis, lek neh yo neh ngono lho. Heeh. Ben durusi karo wasile Mas. Ora apa-apa, ya wis, heeh. Iya. Sing isor tenang Mas, ben durusi sing dhuwur. Salaman sing apik-apikan. Yo, heeh, padha-padha. Ya ngono lho, lah. Jago biasa ngono. Ora ngono ora rame wingi kok. Sing penting ora mari rewel, ora mari geger.
ono man. Piye bro? Ora apa-apa. Iya. Ya wis. Dari Tulungagung. Rosotan dari Kota Blitar. Yo. Iya. Oh. Iya. Wis ping 3 gantian bro. Setya nggonku mantu-antu ing pregolan tapel wates kutha ing perenge gumuk padas kidul dalan Sing Rosale disunting karo Putra Jingga Bapak Caring saka Cambuk Ulung karo Mas Dawir di Powiryo Channel karo Bapak Nur Dukun saka Kanigoro tekamu ya joget ya ora apa-apa sebenarnya ora kelino kowe kurang 1 kajabukane sing terus wae calone diwales wis to wis jan toto tatas titis tenan iki heng pregolan persiapan untuk Roni Wasit yaitu Pak Ibu yang dari Kabupaten Tangerang dan juga Kang Mul yang dari Cokro Baskoro lagi kepada Kang Mul yang dari Cokro Baskoro dan juga Bapak Pak Ibu yang dari Kabupaten Tangerang dengan hormat dibawa untuk naik ke panggung untuk rolling atau menggantikan wasit Mas Pur Khatib dan juga Mbak Badi atau Sun ini dari Kabupaten Tangerang Guston perjalanan karo Mas Negro dari Putra Klo Tulungagung yo janjiku lan janjimu Negro bisa yes lulu Guston langkah tinggi dua kali cabukan kurang 1 kali cabukan oh wayang dadi kabeh iki wayang dor ning ora nek pencake somben mbok nek wong nanggap yo oh yuk jago panas kabeh iki Pak Sakeh kawane Joko hantu-hantu persiapan Bapak Pak Isul dan juga Kang Mul Yono dari Cokro Baskoro ing perenge gumuk padas 3 kali cabukan sudah selesai gantian Mas Bro ganti metut yuk ganti dadah sing rong kenal dikenali yang sudah kenal diakrabkan siapa dia Guston dari Kabupaten Tangerang alias Gus Gundes dari grup Gundes yo iki Mas Negro dari Tulungagung rong iki ya hati trenyo betul pedot tadi aret pedot garane maju pedot regule iki ya yo heng pregolan dan tiklek gur kalen timbang golek yo anggur balen dua kali cabukan kurang 1 kali cabukan yo ton piye ton ora apa-apa kilo cek utuh pletuh kilo matur suwun Mas Negro yo lenong dua musuh nom Mbak Badi sing katres matur suwun Mas Pur Khatib matur suwun Mbak Badi dari Alam SBR dan juga yang dari Satrio Samudro ise pengkohuto dadi sektine janjimu lan janjiku Ditoto
Bapak Isul Ditoto Kangul Ki jago songko adoh jago songko luar Jawa dari Badak Lampung Mas Diri yo persotan dulur dari Tulungagung yo Pak De wis anak lanang barep ora apa-apa di atas lawan di bawah kawan ini Deni piye lan kamu diki gandengmu wong Jawa ya asale mbahku wong Jawa lho Pak Tarjo ya ora apa-apa iki mek seni Den nguri-nguri budaya Jawa nguri-nguri warisan leluhur nenek moyang ya iki sing darani seni tiban sing saiki diundang karo Mas Heru Kusnanto karo Mbak Wiwin sing di kepanitiaani dari dulur-dulur Sauntar Manunggal sing dipimpin oleh Mas Fatkur Rohman yo ora apa-apa bro matur suwun gantian ganti pecut yo ganti tada monggo Mas Deni yo ditamani coba mantrane sampeyan nek sirine Jawa pamite karo bobiyumu langkai nek tengah lawan jaluk sawah pantungane budal utuh balik utuh budal selamat dibalik selamat yo cok dari Tulodo Karyo wis to bapakmu kok patuti ra apa-apa rene diundang kon main ya 2 kali cambukan kurang 1 kali cambukan ora apa-apa pamarop kendangnya rada rame lho undane Pak Heru saka Badak Lampung lah atuh tenan iki yo Mas Deni iki lho matur suwun Pak Deni matur suwun Mas Deni iso gandeng kalau Lampung alhamdulillah ki podo sepuh iki yo siapa dia Pak Karim Bapak Bitoyo yo beda gaya satu rasa kose bro didoh nih kamu didoh nih si Bapak Isul yo jago rame tenan iya iki bro ketoke kok jucek modele ya iki ya lek wayahe potong ya potong lek ora ya ora monggo Pak Karim wis to sasirmu sepenting ojo ngajak yo ojo jongkone nemen-nemen yo pindho kurang siji mergo dendo nggih marmut enak iwake Mbah Karim marmut enak awake soalnya yo anyar modele sepatune lek anyar mergo dhek njupuk-njupuk ning bangunan akhirnya dibonusi sepatu yo Mbah Bitoyo dari Cambuk Ulung persotan karo Pak Karim sing apik Mbah ben ngerek contoh karo sing sak isor-isore bahwasana seni tiban tidak permusuhan yang persahabatan nggih mengurangi tawuran di jalanan dua kali cambukan kurang 1 kali cambukan sing urung mek gerek nibone iki Mbah Bitoyo mosok kandhe iki ora nibo blas modelmu yan lali karo adate modele yan yo apa gayane diganti iya lah iki lho yo salaman Mbah Bitoyo Mbah Karim salaman matur suwun muga-muga sok putune dadi jodhone amin ya rabbal alamin Blitar oleh Tulungagung masuk alon-alon
jago nom-noman, jago ganas, seturan dari Gajah Putih Trenggalek ratas. Yo gandengi Mas Kuncoro dari Datit Maliran. Aku senden Oh, Cilik ora kurang bakal, gede rung sik ora nokol. Yo Pak Dut. Pancen yo angel iki. Jago lawas kok ini. Jogete Kang Mul. Salah satu ketua dari Tulungagung Bersatu, yaitu panjenengan Bapak Mulyono. Matur suwun Raipun. Yang dari keluarga besar Paguyuban Pendidikan Dr. Baskoro. Angate rasa tresnaku sayang angarejut tak aras pipimu. Alpha Sound System Audio. Ojo ado-ado ning yo aja mepet sing saukuran Pakde ben iso kenek yo. Ireng piye langkae? Lah yo ngono. Jan rasa jane yo an. Ajine Bantung Bondowoso ora rasa piye yan. Nggih, matur suwun. Salaman Pak Gendut. Matur suwun Mas Kuncoro dari Datit Maliran. Nggih. Iki sewa gajine iki. Yo, lek nom usono nom. Lek sepuh dikane to sepuh. Terminal Blitar kaya nguntapake budalku karo Jangkung gedidur. Foto liki foto birune. Mek soal dawa karo suandeg. Jadi Tulungagung. Pertotan karo Mas Negro. Dari Kota Blitar. Yo Mas Negro. Wis to, hubung enek jleput awakmu ora apa-apa. Bae dene jago ganas ya. Jago lawan. Lho, rasane jan pitung gajah ya iki. ngajak rerekatan Asik. neng pundakmu aku senden atis titis rasa nikyas dalan-dalan kowe Milih betul sebarang Mas Negro. Sing dawa ya ora apa-apa, sing endek ya ora apa-apa. Yang penting yang di atas panggung. Badene persiapan. Piye carane ditamani Jawa mantrane. Lembu sekilane diucapane dongane. Yo. Semprong bolong alu butuh. Rondo omong melu wong. Rondo ayu melu Mas Heru. Wes seneni Mbak Wiwit iku. Iso dileput iku wong do balik. Monggo Mas yo, urung sudah iki lo 2 kali cambukan kurang 1 kali cambukan. Pertunjukan Seriban Akbar di rumahnya Bapak Heru Kusnanto. Dihadiri para jawara Parmekar yang dari Cambuk Ulung Blitar, Satrio Samudro Blitar, Tatik Maliran Blitar, SPR Blitar, Lang Perak Blitar, Pocok Uyup Ruko Blitar, Pocok Sak Tunggal Blitar. Dan juga dihadiri jawara juga Pendekar yang dari Kota Tulungagung, Kaji Budoyo Kates Tulungagung, Tulodo Karyo Ngeluket Tulungagung, Cokro Baskoro Bungur Tulungagung, dan juga yang dari Gajah Putih Trenggalek. Matur suwun Raipun. Atas nama dari Segera Panitia, yaitu yang dari Sauntar Manunggal, karena ini hajatnya halal bihalal, mbok pilih wonten kalepatan kesalahan ingkang disengaja teh boten atas nama dari Sauntar Manunggal atau Mas Fatkur Rahman beserta rombongannya. Mohon maaf yang sebesar-besarnya nggih. Mohon minal aidin wal faizin. Mohon maaf lahir batin panjenengan sedaya nggih. 00 aja 00. Ki Mas Suryo Nirat. Si Raja Tebah dari pojok Sak Tunggal. Yo.
Persotan dari kota Tulungagung. Dua kali cambukan kurang satu kali cambukan. Yo Mas Suryo Ningrat. Iya caranya langkahnya tinggi. Bos blimbing ini. Lek sama tuh blimbing morong ini Mas Suryo Ningrat. Tandurane taran nih. Kirimannya Jawa Barat, Jakarta, Bali. Biasa ini. Lek sampean rono jaluk ora ditarik. Wonge jan luman banget iki. Penggane mek mesem karo guyu. Wes to. Tenan aku wis apal wisan. Monggo, masih. Ditamani Jawa mentrane. Padha biruni padha canguke padha sektine. Yo. Dan sekti tanpa waji tenan iki. Teguh tanpa beguru. Dan toto tatas titis tenan sabdane. Yo. Dua kali cambukan kurang satu kali cambukan. Oh, wes matur suwun salim Mas Suryo. Dulure Mas Bagus salim. Matur suwun rawuhipun padha-padha. Muga-muga kok Blitar Tulungagung galek nanggap neh petuk neh jane tunggal guru ya anu kuwi. Ning pondok pesantren mantenan dadi siji ya. Sebuah pengumuman datangnya dari dulur-dulur Satrio Samudro ditujukan kepada para jawara, para pendekar yang dari kota Tulungagung, Trenggalek dan juga yang dari Blitar tanggal 16-17 bulan 5 Sabtu dan hari Minggu muga-muga dipunpari gampil gasar lancar seger kewarasan disebut rawuh wonten ing Satrio Samudro keluarga besar Senitiban Satrio Samudro ingkang dipimpin panjenenganipun Mas Dikan tanggal 16-17 bulan depan berarti bulan 5 tanggal hari Sabtu dan Minggu disebut hadir sedaya ngon para jawara Tulungagung Trenggalek matur suwun Blitar. Oh Ki Mas Agus Wahyudi Dok dari Datit Maliran Persotan dari Trenggalek Rantas yang pun Bopo Tohari persiapan untuk rolling wasit yaitu Mbah Regul Jogoboyo yang dari Cok Tulodo Karyo dan juga Bapak Samsun yang dari Pojok dengan umat dimana untuk naik atas panggung untuk rolling atau penggantian wasit lagi kepada Bapak Samsun yang dari Pojok dan juga Mbah Regul Jogoboyo yang dari Tulodo Karyo dengan umat dimana untuk naik atas panggung untuk rolling atau penggantian wasit matur suwun matur suwun Mas Agus Wahyudi dari Datit Maliran Mas Ki Kedut dari Trenggalek Rantas matur suwun ingkang sampun nyengkuyung yo iki padha jagungi pendekar bercadar dari Trenggalek Persotan dari alap-alap SPR Ringin Sari Janan Kulon Blitar. Monggo Pak Samsun, monggo Mbah Regul Jogoboyo. Bapak Sariman dari alap-alap SPR Persotan pendekar bercadar dari Gajah Putih Trenggalek. Monggo Mbak Sariman dobane ditamani Jawa mantrane. Monggo Pak Samsun, Pak Jogoboyo, monggo. Op. Matur suwun gantian ganti metut ganti ada sing hati-hati podo hati-hati nih sodo podo jagone ganas kabeh iki sitok singo barong sitok macan gimbung
dari alap-alap SBR, dari Gajah Putih Trenggalek alias pendekar bercadar. Yo, tinggi ini Pak Paisul, Pak Regul dari Tulodo Karyo alias Pak Joko Boyo. Dengan rumah di mana untuk naik atas panggung, untuk rolling atau menggantikan wasit Kamul dan juga Pak Paisul. Ora sumuk iki boleh ngisor ae. Yo, monggo Mas Ariman. Jan padha atose iki. Jan kudung lulang macan. Otot awat balung besi. Ora tedas Bapak Palun Pandi. Petut ulet besi atos. Matur suwun, jago lek lawas apik kabeh ngono kuwi. Heeh, penak ditoto. Monggo Pak Samsun, Bargul monggo. Matur suwun raipun. Nggih menika ketua dari Kota Blitar Raya, Bapak Sakeh Budi Utomo. Ingkang sampun jangkung enek pertunjukan terlibat wonten ing Sauntara Nunggal. Lagi yang terhormat kepada Bapak Mahmudi, salah satu MC kondang yang dari Blitar Raya. Dimohon untuk naik dari panggung untuk rolling atau menggantikan wasit. Kok menggantikan wasit? Menggantikan MC Bapak Sutar Durusam. Barakul. Helmi Indonesia helmi. Nah, iya. Ditoto Pak Regul. Ditoto Pak Samsun. Wasit sing tinggen. Sing awas joget ora apa ning awas panggah. Yang terhormat kepada Bapak Mahmudi. Dengan hormat dimana untuk naik atas panggung. Dan juga saya ucapkan selamat sore, Sugeng Rawuh, Sugeng Hadir, Jawa Ratiban yang dari Demit Kali, yaitu Bapak Yani, Badut, Mas Arifin, matur suwun raipun. Mas Arifin, matur suwun raipun, nggih. Dulur-dulur dari Demit Kali. Himbauan dari segenap panitia, sing tas wasit dimohon untuk turun di bawah panggung. Duren cangkokan, leren, rokokan di bawah panggung, nggih. Ki Mas Dikan dari Sadro Samudro. Monggo Mas Dikan dupane pecuti. Di tamane Jowo Matrani. Nggih, sarehne penyiare wis kesel ya wing rokok karo ngombe ben diganti karo Bapak Mahmudi. Monggo Pak Mahmudi. Yo, tadahe sing prigel Mas Dikan. Yo, sebelahane sing tatas titis. Golekane padha ngarepe. Senengane dodo mentok dingai brutu ya mo. Yo, ora apa-apa, pokok doyong aja jejeg-jejeg. Aja ngewal, aja nyelindit. Wis istimewa banget seni budaya Tiban. Se-Jawa Timur, dulur Trenggalek, Tulungagung, Blitar. Adu kesaktian, adu keterampilan, adu ketangkasan. Jangan kates, jangan tewel. Ketika redes aku ora rewel. Sing dikarepne yo ngene iki. Seni budaya Tiban. Meskipun kesenian keras, ora nek sing kisruh, adem ayem, guyub rukun. Bareng-bareng nguri-nguri budaya. Tinggalane wong tuane dhewe dhisik. Ya singa barong. Ayo sing munggah aja lali cekelane. Aja lali gembolane. Aja tumpang suh jopone. Nggih, matur suwun. Tumpang suh gubel-gubel ning awake dhewe. Nggih. Ayo, jajali. Oh, wis to. Milio pokok doyong. Ayo, sapa iki tunggal-tunggal? Tibano sing di omah dhewe, Mas Heru Kusnanto. Nggih. Ayo. Iya jali to sebelahmu kaya apa, Kang? Wis apik tok. Ayo, etan ditoto, kula ditoto,
aja sampe njubel ning lawangan. Ben adem ayem sing delok ben marem. Sing penak diatur cukup loro-loro sing ngantri. Etan loro, kulon loro. Sing ning isor cukup lungguh kursi rokokan ngopi bareng. Ayo, padha seniore, padha sendine. Ayo sing tadah yojo sebrono. Gamelan podang kuning Pakde. Request podang kuning. Yo, bar nyeblak, jingkrak, joget. Ora apa-apa. Ya, jogete Kang. Lah yo ngene, penak didelok. Yo, cek sampuane, kaya yo oleh. Yo. Aja jogete hati-hati sing tadah. Leno mlebu. Lah, iya ngono. Menghibur penonton. Ning omah wis ora krasan. Keluyuran anggoleki sing tak sayang. Ayo, ganti sapa iki? Sing kowe tak ginuk-ginuk kaya utuh dodo utuh. Sing kok kulon urat rada tuwa titik. Tapi kita sekti iki. Yo. Ayo Mas, kono jopo montromu sing prigel tadahmu. Tak sawang Dulur saka Trenggalek ketemu saka Blitar Selatan. saka Katoban. Yo, antrine loro-loro. Ora apa-apa. Ayo Kang Mas, tadah karo mesem guyu. Eling-eling golek tambahi dulur, tambahi kanca. Ayo Pakde. Sebelahmu ora apa-apa, padha pitere, padha sektine. Sleret ireng tak sawang katon manise. Yo, ya. Yen kelakon nyanding slirane. Lek plandang wasit wis cul kudu siap. Ben ora nek kesalahpahaman. Hati helm, hati tadah, hati pecut. Andudut ati keprana. Ayo Mas, sing rasa, sing tatak, aja tanggung-tanggung. Oh, pada sekolahe wis dhuwur iki. Sebelahane antik. Wis padha-padha. Yo, guyu-guyu bana nyelindit. Ora nyelindit, Ding. Nyopet. Ayo. Sopo iki? Ayo, sing nom yo oleh. Milih yo oleh. Yo milih pecut, milih tadah. Yo manut tatanane plandang. Aturane. Siap. Mundur selangkah, rong langkah sing tadah ben siap dhisik. Ayo, kono jajimu. Ya jal amri teblak tegasi piye? Wis ora apa-apa ning ngarepe MC ora apa-apa. Keserempet MC-ne ora nesu. Kleang-kleang tak sawang men. Yo. Tengah titik. Sangat tak rindik sok Katoban. Oh, andange sing teges. Sarwi Yo. Dheweke ngale pencoan. Siap. Begitu cot tadah digegem. Yo. Ojo wedi-wedi sing tatak lho. Ada ya tatak sing ngeblak ya tatak. Yo. Red ireng tak
Wis biasa. Jago keserempet pecut biasa. Ati Kena ya biasa, kenaan ya biasa. Tangkah mesem guyu. lirani ora bakal atiku pagliwang Ayo. Wis manut karo pelandange. andut ati keprana Yo, oyong didik sebelahne. atiku san saya ndodro tak serenani Begitu pelandang cul, sampean siap. Ayo nengah didik. Yo. Weh. Ah. Lah, sing teges. Wis pesene panitia sing dadi pelandang kudu teges jeli mengamati pertandingan. Lek dipotong ya dipotong. Lek ditambah nyalai aturan ya ditambah. Perlu dieling-eling adewe ora golek musuh. Isine mung golek dulur, golek kanca. Yo, wis tokno japa mantramu. Ayo. Yo, langkae ditata. Aja sampe dombo sikile. Lek dombo tiba dhewe. Pon. Apik. Joget sik yo oleh. Yo, siap. Donggole pecut ditekem. Lara ditekem kok nyakar kancane. Yo, oh. Wes. Ya cili bali mentes. Cili ora kurang bakal gede ora kok kan bakal padha bakale. Padha sekine. Utokno japa mantramu sing tadah amre ora terjadi digepuk. Oh. Hop gila. Nyeblake milih tengah-tengah wae. Aja ngisor-ngisor, aja dhuwur-dhuwur. Ngisor kena lato-lato. Mohon perhatiannya kepada panjenenganipun Bapak Endimbing. Dimohon naik di atas pentas untuk menggantikan wasit dan juri. Dan Bapak Khairuddin dari Sawentar Manunggal. Ayo, wasit juri selot sore, selot rame. Dipilih sing senior-senior tenan. Bapak Edi Endimbing dari Maliran dan Bapak Khairuddin dari Sawentar Manunggal kasuwun naik di atas pentas. Monggo Pak Edi Endimbing dan Bapak Rodin. Yo, wis siap sebelan salosmu. Oh, nggih rukes malih podang kuning. Sekararum. Lek mboten podang kuning ndak gelem tiban iki Makde iki. Ya, dilayani dulur. Dulur lanang saka Trenggalek, saka Tulungagung. Podang kuning. Podang kuning. Saya stop saya muntir. Yo. Pakai kono. Dirantos Bapak Rodin. Monggo Pak Edi Endimbing. Yo. Yo sing tatas titis, tadahe sing prigel. Ya, tadahe diurusi. Ojo sembrono. Pak Endimbing iki piantune gedhi dhuwur gagah ganteng. Daleme Maliran, kulone alas. Yo ini padha bene, padha seniore. Isine mung mesem guyu. Nganti bengi
Yo. Ya jali tadahmu kaya apa Kang tak tembuse. Oleh tak jebah dodomu. Ayo. Di sing lena ya sing kebobolan. Di sing perigel ya selamat lir sambing kala. Wis goyop rukun dulur tiban sak Kabupaten Blitar. Tulungagung Kediri Trenggalek. Senine keras tapi piantune rukun-rukun. Ora nek sing rewel kabeh golek dulur. Yo, ya jali Kang seroso Kang. Los mau Kang. Ora apa-apa. Ora kresele. Ayo, iki sapa iki? Pergantian wasit panjenenganipun Bapak Elimbing. Jago senior. Saking Maliran. Ya dhisik tukang tawur, saiki rawani tawur. Wanine tiban iki. Kali Bapak Rudin saking Sawentar Manunggal. Yo, kita to diatur rapi-rapi. Hati-hati sing manut karo aturane pelandang, karo aturane wasit. Yo. Col, wis col berarti los. Pokok doyong Kang. Wis to. Losno. Ora apa-apa. Ora tedas bapak balune pandhe. Kena telek lencong ingklangan. Ayo le. Ora kerasa. Oso kanca saene Combok Ulung. Panggung Rejo. Ketemu dulur lanang saka Tulungagung. Salaman. Ganti pecut, ganti tadah. Aja sampai lali helme nggih. War nganti bengi. Begele didone Kang. Begele kurang mudhuk. Yen nganti liya Safety diutamakan, bendak jadi salah paham. tak Betul. Wis ora tadah gepun. Tadahe mane perombak ya angel dikepok. Ketok era ditadahi tibane ndak iso mlebu ya. No. Gepun kaya kebo sapimu ora apa-apa. Ora nesu, panggang guyu mesem guyu. Yo. Ayo. Wis to. Aja tanggung-tanggung. Los. Sing patah. Ora apa-apa. Padha sendine. Ati bunga kurang pisan. nyanding slirae. Oh, atos-atos lek minggah Kakung. Bekal atiku Sopo iki? Ora apa-apa. Yo. Yen si podang Wis to unjer-unjerno ora lek mumet. Mumet wis penggane. Ora apa-apa. saya datra Weh, mentoke janji ngehne ya, tapi bano ya ora kena. Salaman sik, tambah dulur, tambah kanca. Ya Kang, mudhuk rokok